Halo Lur, saiki aku giliran ape nyepil desa Pondok Rejo sing request saka dulur-dulur. Lah iki aku wis masuk gapurane. Kok ana wong dodolan kok keranjang semonaki iku mbok dodolan apa? Aku yo gak ngerti. Wis pokoke aku yo gak angger babal blas ae ndang keliling desa kene bendang ndang mulai selakutan lho masjide suwangare ngene cah. Mewah masjide. Soalnya ini cuacanya ya orang menentu, sak jam hujan, sak jam panas. Kayak janjimu sing ora iso dipercaya. Aku liwat rene iki ya lagi ping pindho iki lho. Niki belok kanan mbok teko ndi, belok kiri mbok teko ndi, pokoke aku angger lurus ae. Lah ngene iki ana masjid niki aku ya bingung neh. Belok kanan atau belok kiri tak antem belok kanan ae coba angger ketemu jalan buntu ya pokoknya angger balik ngono ae niki ana pertigaan neng niki bingung neh lurus tak belok kiri tak antem belok kiri ae jangan lurus malah buntu terus kesuwen malah selaku dana yang gerta antem lurus nganggur mbak bingung pokoknya ini kita ya sekolahan TK cah pokoknya anggar lurus ini kita jalan-jalan sawah jalannya ya lumayan api ini kita ya perbatasan dukuhan jika ronti ngono aku ya gak ngerti dukuhannya penting Pondok Rejo ngono nganggur sing jenenge do London di nganu ndi wis gak ngerti pokoke angger gas lurus ngono ae iki ana musolane sangger lurus gas munggah semedure munggah gunung niki ana pertigaan cah aku bingung belok kanan apa kiri tak antem kiri ae ngono ana wong teko mandang mulai niki dalane elek cah kok teko kene tok dalane elek memang ya apike ngono mungkin iki ya arep tahap pembangunan berikutnya niki